Kowe denger jenenge Cundan ah? Denger. Awake lemu. Iya. Lho awake ngene iku piye lho maksudnya? Apa? Awake lho, yang ke satu bisa dibilang drum glundung. Yo. Terusane apa merloro? Jayu kayak apa? Ndok legrek. Tong legrek lho. So. Masuk ah? So. Terusane celeng iso, celeng apa? Bisa dibilang apa ya iku lho? Kadut. Yo. Kowe nek cara ndenak niku mau apano? Nah aku tak buak. Nah aku tak buak. Nah aku tak buak. Cekel tangan loro terus buak. Brong ngono ya. Iya, jelas. Jane apik-apik budak busu. Ono bisnis aku. Beli sapa le? Makani sapi. Kowe dong kowe ngono. Manusia. Iya. Nanti kula cok malah tinggal lunga nih piye malah dhewean iki marane wong sing kaya babi kalau aku di sini maranane. Aku dek kuru yo. Baturku dek lemu. Apa pak aku dek kae salah gawe yo. Jenenge paling dipateni. Ya wis ah tamarin Cundan. Upi. Waras Tara. Waras. Apa mobilmu? Lemu kowe lemu kaya babi, lemu kaya babi, lemu kaya babi. Emang apa sih yang gak boleh? Lemu ya awakku dhewe. Kuru ya awakku dhewe. Wong kok mendo nyocot ae ndak geleh. Lebih dek ngono. Kowe kaya babi, kowe kaya babi. We're back, bro.